Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Kuwi tumrap sing ngrasuk agama Islam no. Kuwi donga sing mujarab ngono. Manut dawuhe guruku Kyai Haji Nawawi Khalil Suyuti Tasik Agung. Sanate kok saka Mbah Maimun Zubair. Kuwi nek bar salat 5 wektu diwaca ping 99. Insyaallah pinaringan panjang yuswa kuat momong putra wayah pinaringan sehat bal afiat ngono. Sanate cetha saka Mbah Maimun Zubair sarang boya. Ter Mbah Maimun paring dawuh, Mbah Maimun ngandharke ya ta. Donga iki ora usah akeh-akeh. Siji nyuwun nikmate urip, loro nyuwun rezeki sing berkah, telu nyuwun keluarga sing tentrem, papat bejo donya lan bejo akhirat. Sing baku bejo donya bejo akhirat. Oh, ngono yo, Pak. Mula iki anggone ambal warsa ulang tahun PT Puja Perkasa ya wis acara berdoa ada nggon budaya ana olahraga apa awan mau sepeda santai. Dadi panjenenganipun Bapak Haji Hanafi sosok yang lengkap. Iya. Tak gawake gamelan wayang sound system sing monitor kok jero kok omah. Omah. Elek-elek nggawa dhewe, elek-elek nggawa dhewe. Iya, yo duwene ya iki. Ya. Diberkahi panjenenganipun Bapak Jumbuh Sesmanto. Pak Jumbuh dingaren libur panjenengan Bapak. Ngono. Angger ngastoi mesti Mbak Elisa atau terus. Nggih. Reh ning mapan ana Borobudur Magelang ya menyesuaikan ana kene nganggo keprak ding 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 ngono. Ngayogyakarta. Sak kanca cakrane ngrat ya blangkone ya Mataraman. Iya. Nek yo pancen angel tenan wayang Ngayogyakarta. Ya yo. Ya sak iso-isone awake dhewe dikolaborasi solo karo Yojo. Dadine panturanan. Ya. Nggih, sembah nuwun. Bintang tamune bengi iki ana Mbak Elisa, Mbak Lucy, uga Mas Jolang. Bertebaran bintang tamu. Ora lali matur nuwun dhumateng Pak Karmito lan Mas Andi, ndek esuk wis pernah-pernahke awake dhewe. Ya iya. Panjenengan Bobo Karmito, wah wis rawuh ning Rembang barang. Ya esuk mau repet-repet wis tekan kene. Bareng ngerti joglo iki aku terus kami tenggengen.